Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng rawuh wonten ing OC berhadiah tasyakuran ulang tahunipun Genduk Ratna Wulansari sarjana pendidikan yoga kula kalian Ayah Sindara nyuwun tungak pangestu saking panjenengan sami nggih. Amin. Dipun sele kareng apa ingkang kecik iki lho. Apa ya penak tuh. Nyawa Nyawang apa nyawang gede kuwi nyiru kuwi. Ayo, aja kepleset nyawang apa. Pacet mekeh minggu peangil iki. Iya. Alah. Yen memajang mong karo janur kuning. Aduh, piye iki? Penakno iki lho. Amangke didukani. Jeneng dhewe. Kembang apa? Guno. Beton. Piye iki? Sapa nang burindang? Penakno. Alah, piye iki? Patas udan, patas. Ayo. Udan Janjine kepiye aja ngesuk aja mepet oh shit wis tuwek alon-alon panas udan panas udan aling-aling tapi gunung pacet piye iki tanganku katut geblak mergo niru wae lho piye iki ora kenulungi lho
syukur ya. bisa nyaman gunung desa Jati Rejo kene ora ilang none padha kelingan anak lanang yen karo bendi saiki ana ngendi karene menang keturutan sing gajah tinggal janji saiki apa lali neng gunung tak kacongi sedodaku yen mendung tak bisa nyaman gunung desa Jati Rejo kene ora ilang none padha Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.